Para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah ada tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sing pangeran nampa kuwasiban nindakake salat kanggo dalane nyuwun pangestu seket tetu mung kari lima ngendhengake lan para manusa salat iku penggawe kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih raja panggawe tulipun rawuh amin balik Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sing pangeran nampa kuwasiban nindakake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun pangestu seket wektu mung kari lima ngendhengake lan para manusa salat iku penggawe mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih raja panggawe tulipun Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kuwasiban nindakake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun pangestu seket wektu mung kari lima ngendhengake lan para manusa salat iku penggawe kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih rejek tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kuwasiban salat iku penggawe kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih raja tanggal 17 rawuh amin balik Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sing pangeran nampa kuwasiban nindakake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun pangestu seket wektu lima ngendhengake lan para manusa salat iku penggawe kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih rejek tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kuwasiban nindakake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun pangestu seket wektu mung kari lima ngendhengake lan para manusa salat iku penggawe kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah kasih raja tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul
Siap gerak. Darban gerak. Tegap gerak. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Satu kalinya membaca syahadat, dua kalinya menindakkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Satu kalinya membaca syahadat, dua kalinya meninggalkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Lima perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Lima perkara pada rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Satu perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Satu kalinya membaca syahadat, dua kalinya meninggalkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Lima perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Siap gerak. Tahan depan gerak. Tegap gerak. Yang kanan mundur satu langkah, jalan. Tinggi gunung kampung melayung, sarung balekat di pinggir kali, di pinggir kali. Kalau ada yang nona bintang semak, Aku keroncong aku keroncong dari kersaan. jeruk purut di buntel kadu, saya terlihat selalu rindu, Selalu rindu. jeruk purut di buntel kadu, saya terlihat selalu rindu. iling-iling wong urip bakal mati, disoteni unggah karena di buntel mori,
Gebrek. Srengenge nyunar kanthi mulya